Wes wan. Ti. Wes wancine tansah. Puasno apa mbak? Katakno karo pilihanmu saiki tingkahmu tak kangeni ning kahanane kowe wis ayem ning beda ati sanggas umpama lintang kaiso tak sambati mesti iso ngancani aku sing lara ati ditinggal kembang sing paling tak tresnani sing biyen janji ngancani tekane mati Dewi ngisi mesam guyu bebarengan ora krasa saiki mangkari anganan kowe wis nemu ayam sing beda wis mesem guyu karo wong liya
lagu perdana. Lagi iki ning kene sama nyanyiane. Ora. Asine wis ping 3. Lah ya ngono. Tapi luwali kabeh. Ora apa-apa no. Mergo anu Mas. sampean iki kakek. Soale ngene, Huk. Aku terlalu bosan menyanyikan lagu zaman saiki. Lah piye to wong yo iki sebagai tuntutan. Kita kasih lagu yang lawas-lawas, Mas. Yo, lagu apa nak? Nadane, Mas. Oh. D. C. Allah ya karim. Yar. B mayor berarti. Lagu akeh menton. Kananku iki apa wi nadane? Saya tong ora pas. Maaf ya maaf. Kananku iki yen tak umpamake koyo cahya ning bulan kang kalingan meko. Review. Oke. Tak lilane lungamu nadyan apa jroning rasaku pepeswat ing atiku kasayat welas rasamu nadyan tunungmu aja nganti ngaleke aku kenangan lan sliramu dadi memani ing kalbu umpamane kowe bali nambani larani atinde semono tak anteni kowe bali bebarengan nyambut tresno di semono. Botanya mana batikan? Wah, Aja. bocah iki lek nyanyi lek gak madhep aku no kurang afdol. Ketok yo. Apa nak? Siapa Mas? Apa toh? Apa? Lebih Mas. Walah, kena ampal. Iki sabone letong dadi. Jangan Mas. Dadi genah sikilmu ki mambu letong. Nah. Kena ampal. Kadung nyanyi penana. Aduh. Tapi kok mlebu no Mas. Iya wis tenang, ampal ilang no. Dikelompokne piye? Oke, bersama Mayangkara dan Ikan Salindri. Enggak lene ya Mas. Kananku iki yen tak umpamane koyo cahyaning bulan kang kalingan meko patang koyo aning lung suwung sepitanono kang bisa angluari panandangi ati. Sare tangis atiku nesno ing pipiku rasa